bersama-sama mencariku di kata dia, mencariku di kata dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kulli walau karihal munafiqun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين تبعين إلى يوم الدين. قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Man akhiru kalami bila ilaha illallah takhulal jannah. Amma ba'du, hadratil mukarram, para bapak alim ulama, para binisfu, sesepuh ingkang sangat kula hormati, panjenenganipun Al Habib Gus Mastur yang masih dalam perjalanan, yang kami hormati akhina wal karim Kiai Abdurrahim, akhina wal karim Gus Amrullah, akhina wal karimah Ibu Nyai DRA Solihati Rusti dari Sulawesi yang kami hormati, para penggerak pendeko Taman Sulaya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, wal hadirat ingkang bidulio, sepindah semoga kita sareng-sareng lahirakan syukur atas ngarsanipun Allah ingkang nomor kalih. Mugi-mugi shalawat salam mugi katur dhateng beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabeh tigane mugi-mugi rawuh kula kalih panjenengan sedaya dalam acara Haul Jam'ul Jawami' yang ke-22, sekaligus kula menghormat putri kula untuk akad nikah mantu kula. Muga-muga senantiasa amal kula kali panjenengan sedaya selalu dipunrami dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin ingkang kula mulyakaken, malam niki dalu niki dalu yang terakhir. Mergo kula niki duwe gawe gak baen-baen. Mulai dina Jumat. Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Iki lek gak bos gedhe, gak kuat. Nek bos receh-recehan geblak tengah dalan kok. Potongan ini ya
Ya kata tegas ta mangono. Di hal yang ke-22 ini adalah merupakan salah satu pewaris para ulama terdahulu. Berkepulo sianiku zaman sugenge almarhumlah Mbah Kiai Haji Ismail Ibrahim Brangkal Mojokerto. Niku piyambake nggih ngawontenaken hal. Malah kol sing diwontenaken Mbah Yai Mael niku yang ke-1 sampai ke-10 niku 11 dino. Duwe gawe 11 dino iku lho rek. Iki masih duweke kuat. Sing tandang gawe remek. Apa maneh sing tandang gawe remek duweke? Ya tambah kada tiabahan tambah. Yai Mael ini khol pertama ini 11 dino. Kulo kadang-kadang mikir ya Allah 11 hari siang dan malam. Cuma Yai Mael ini sekti. Bedane niku tok. Kene gak sekti. Ya waktu sekti bare gak sekti jarene. Yai Mael niku pernah satu ketika niku khol bunyain niku sanjang. Yai ulami telas niki pun buat nenten sing damel nyuguhi tiang-tiang lu ngoten ku Yai Mael ngongkon santri nulis tulisan dikekno iki gua enok ngone kali ten gini berangkal niku wonten kali ageng nih kong gua engkono aku kirim layang cek nang teko duwi e pare iwae. Nah santri gak bingung, kirim layang sopo kok dikirim ke kali. Ngoten niku dikirimaken mboten dangu di atas telung jam. Sapi ndugi banteng, iwak ndugi keranjang-keranjangan. Mbok-mbok ngene kerek masih duwe gawe, masih duwe gawe sak omangku. Ayo opo dikirim ke kali tok ngene sapi teko rene. Si jajal riko mbek aku, ayo kenterno. Mulai kak kelaras yang ketimbul-ketimbul ya imak ini ku wong sekti aja nih lu es tuh, ini ku es tuh wong kuna ini ku nyantri temperiku kalau kula menangin ini kula bagian atang ya atang ini atang las gua ini ku telat cara ya imak ini kok sawe sih di tono segone ini kula terlepet di para ini lapor nih kula ini ku kak dari mati ya ini mbe kalau bahkan ini berhasil dijukuna pecut disabu ping telu mateng ya Allah ini gembolo geni kaya apa pecut iki dipecut akan cetar cetar wis pasen lah kula gak pati yakin wong kene sing mulusi jare kula tolak wis gak entas kok dadak ngono iki kok kula entas iku mateng masyaallah wingi kula nyelang pecut arek-arek gawe pangan iki tak tarat renong tambah mogol es gembuk awak iki aja nih bedane niku tapi kalau jajal gini gitu kaya limang dino niku wah awak kaya lumpuh izan waktu tadi kalau uper-uper es gitu jombleh mawon nek rasane ati kula nek duwi aja kuwatir jek karungan mbok karo ngopo wis pokoke jenengan dongaaken muga-muga hal yang ke-22 niki barokah. Kula niki tabarukan datang Habib Mastur, datang pendeko-pendeko Taman Solaya. Kula niki muga-muga angsal barokahe para habaib saged nerusaken perjuangan sing pun wonten niki. Lan putri kula ingkang nikah ikan ketepaan besan niku di Cirebon lah Cirebon niku buntet niku termasuk suri Mbah Abbas niku wong dungdeng kian Mbah Abbas niku teng niku dikenek ngetun gak iso melaku jarane kula ambek sama lu juatik teng cikar yang ini disasa ambek sapi ini sampean. Nah termasuk Mbah Abbas niku wong sekti wong dungdeng kian lah niku termasuk tasih cucu lah krono niku muga-muga termasuk mulih mrene niki muga-muga saged ngewangi-wangi perjuangan lan saged nerusaken
nopo ingkang sampun kita program khususe kanca-kanca masyarakat kampung iki. Niki pangestu lan pendonga kula, jaluk kula sababia dateng Gusti Mastur kalih kanca-kanca ingkang selalu nderekaken kegiatan Taman Solayan iki arep kula. Krono niku kula ngapunten sing kathah, Bu. Bu. Gawe ana jajane kurang tepak-tepak titik, ya wis teko dirasakno ngono ae. Tapi gak kena dirasakno ya. Ya dirasak-rasakno ngono niku. Wis pokoke sak ono-onoke lah. Wong anjene wis rembiyak 5 dina iku ya opo maneh protokol-protokolan titik lah paribasane. Nggih sing saged kula aturaken dhateng panjenengan. Muga-muga dadi tambah pangestu lan muga-muga rawuh panjenengan sedaya ngatosaken maunah. Muga kula kali panjenengan liwat haul jam'u jawame dipun paringi anugerah rezeki ingkang barokah, tetepi iman lan Islam sehingga kula kali panjenengan wangsul saged ngucapaken biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin kula mulyakaken sekali lagi nopo ingkang dipun hormataken dateng panjenengan sedaya kirang nuwun kula atas nami panitia sekaligus sahibul mahad nyuwun ngapunten dateng panjenengan sedaya wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بكامل الشريعة وخالص الدين وحلات تاري رسالته بباهر الخوارج وأيده بكمات أصحاب المهتدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أشتق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر وأنثى فهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة الآية علماءنا الكريم ورو عليم ورو علماء para bapak kiai langkung-langkung panjenenganipun Romo Kiai Haji Basori, panjenenganipun Romo Kiai Haji Basori Tajib selaku pengasuh pondok pesantren endi jenenge pondok Raudhatul Hikmah ingkang sanget kita taati, kita mulyakaken saha kita dherekaken dawuh-dawuhipun. Khususan panjenenganipun Romo Kiai Haji Amrullah, ngoten nggih. Nuwun sewu yai mbok menawi klentu. Kenalane ten bali niku lho dilu. Nggih. Kadhe nek kenalan padha kiai niku biasa gak patek apalan. Nek kenalan karo bunyai biasa ya eling. Panjenenganipun ibu nyai kula wau dereng kenalan.
Ibu Nyai Solihati Rusti saking Sulawesi ingkang sanget kita taati, kita mulyakaken. Saha kita dherekaken dawuh-dawuhipun. Hadratus Syekh Al-Habib Romo Kiai Haji Mastur masih gak rawuh, tetep beliau roy rawuh wonten nggih. Insyaallah rawuh nggih dalu niki nggih. Ingkang sanget kita mulyakaken, kita dherekaken, saha kita taati. Sedaya punggawa-punggawa pengurus Taman Solaya saha para kiai ingkang membina jamaah Taman Solaya ingkang sanget kita taati, kita mulyakaken saha kita dherekaken dawuh-dawuhipun. Sedaya ibu-ibu nyai ingkang rawuh wonten menika majelis, sedaya para gus-gus ingkang rawuh wonten menika majelis, sedaya tokoh masyarakat ingkang rawuh wonten menika majelis, langkung-langkung pejabat pemerintah, bapak kepala desa, stafipun ingkang sanget kita hormati, kita mulyakaken saha kita dherekaken dawuh-dawuhipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, saha ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah, monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula kali panjenengan dalu niki saged rawuh wonten menika majelis dalam keadaan sehat wal afiah, sehat jasmanine, sehat rohanine. Kula mandrika mboten delok wong wedok-wedok karo arek nom-nom. Kula mboten njaluk yai nggih to. Saestu mboten njaluk. Cuma ten bali niku kula wasno niku larangan kabeh yai. Tak delok banyu aku gak oleh. Banyu mizon gak wani. Kok kalau banyu matengi blas ya. Kula sampe niki wau saking mriko kesasar-sasar titik mboten kathah. Mboten kober, mboten kober ngunjuk. Kuatir selak keri lalah nggih dukirien diam diam be kula SMS panitia cakmin be ono banyu mateng gak apa-apa nek njaluk berhubung kepeksa ya gak apa-apa cari wong kene kiai kok gagas iya kate tak omongno ya wis kadung ngomong gak tak omongno ya welak nemen ngoten lho Pak nggih. Wis mboten masalah nek ana ya alhamdulillah, gak ana ya alhamdulillah ngoten mawon. Seger kethuk wong-wong rawuh kathah ngene iki. Sehat rohani kula kali panjenengan alhamdulillah. Dalu niki tasih diparingi Allah tetepipun iman lan takwa. Buktine apa semenike sedaya para hadirin wal hadirat kanthi khusyuk lan yakin dalu niki rawuh dalam rangka hol jamul jawamek mboten sanes kejawi namung kula kali panjenengan patus barokah lewat para masyayikh, lewat para habaib, langkung-langkung lewat para waline Allah Subhanahu wa taala. Niki berarti kula kali panjenengan duweni tondo, duwe iman teng kene ngersane Gusti Allah. Le ora duwe iman ge apa ngaji, keopo rawuh nanggone pengajian, prosoku yahmon sampai yahmin mulai kulo cilik sampai gerang gitu. Ngunjungi pengajian niku ora tahu terus disangoni, ora tahu terus dundum-dundum duwe ngoten mboten ate rumaos kulo. Tapi kok yo gelem rawuh purun dugi, gelem teko kanthi anteng lan khusyuk. Kecuali nek kampanye, jenenge yo kampanye duduk pengajian gitu. Kampanye nek kalau sangune ya ora teko nek pengajian rawuh. Mula mugi-mugi ketakwaan keimanan kula kali panjenengan sedaya niki disekseni kali mbah-mbah buyut kula kali panjenengan, mugi-mugi didongaaken disuwunaken dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala.
langkung-langkung kula kali panjenengan dicatet dadi waladun salihun ya daula amin ya robbal alamin. Ngapunten ustaz wis kadung ya aku paling saung kan Pak Bubi ini ya. Kali kula kali panjenengan dikei kesehatan badan, diparingi sehat awake, diparingi sehat awake sehingga kula kali panjenengan saged labo-labo, saged ngelaksanakan ibadah, saged ngelaksanakan pegawaian, saged ngelaksanakan rentah. Kulo kali panjenengan sakit rawuh betenten sanes mergo kulo kali panjenengan dipun paringi sehat kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kesehatan utawi keimanan kulo kali panjenengan sedaya niki kulo kali panjenengan sakit ngelaksanakan rawuh dalam rangka hal menika dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang soleh amin ya robbal alamin. Pendae kula kali panjenengan bayangno saniki akeh wong loro semper alias asetruku ngertos setruk gitu mlaku rada nyeret lho ngene iki kadang sing dikei sehat iku sapa to kekancot iki isik cilik munggah podium ngetomel ae kula mboten ngelokno mboten sumpah mboten. Cuma sing rawuh niki nggih langkung sae daripada sing gak gelem rawuh ngono lho. Ya muk-muka sing gak iso rawuh krana uzur krana enten alangan tapi kan ya sumbangane teko siji sanggang gawe nyumbang donga. Lek gak teko sumbang dongane ya nyumbang sound system tapi kabeh kabare ditanggung rugiah kiyaine nggih to. Prosoku nek kiai terus-terusan nanggung kabeh ngene ya remek sembiring kaline. Prosoku, prosoku lo ya muka-muka udzur dulur kula kali panjenengan teng ya dicatet karo Allah sami kali kula kali panjenengan derek atine derek pengajian. Lah sing udzur gak seneng iki sing susah pikirane meneh apa maneh meneh akeh tanggungan apa meneh wayahe tanggal 6 biasa tanggal 6 iku biasa napa digeleki tukang tagih kok apal digeleki tukang tagih paling bedane ora tenang ngene iki sambat nang tangga ya padha oleh apa padha gak gableke ayo nek gak caca sampean caca nek gak percaya sampean keliling nang tangga aku meniru cak wayahe bayar bang 1,5 juta sampean gak ono selangan masalah aku ya padha meneh wayahe bayar cicilan sepeda lho. Ora oleh tombo marah oleh kon kanca bengi ora iso turu mergo ora dhir nang Allah mikir meneh bayar gawe apa nek wis kaya ngene sing dipikirno selalu duwe dunya ana dunya aja mondar mandir nuruti nafsu ning pikir apa sira ora kuwatir bakal ngadep mungkar lan nakir. Nun sewu kabeh kadang mondar-mandir ngalor ngidur oleh ide karo Gusti Allah sing dipirno perkara dunya saestu lho. Lah kok ngerti kok sampean? Lho kula yo nate kok biyen. Nggih, malah mboten tember-tember atusan juta. Lho lah wis ya. Meni wae mbayar gak ono duwit, dadak yo gak iso turu, Pak. Eyalah tibake keteplek kok. Padha ananging bedone ngeten. Mari padha mikire, terus kan yo bengi sujud nang Gusti Allah. Ngoten to ya. Depon-depon nang ngene Gusti Allah. Nek wong yo lali si apa pangeran gak adil gak mikir ke aku gak eling karo aku duwe tanggungan kaya ngene malah ado teko perkara donya. Mila kula kali panjenengan muga-muga diparingi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Kaping kali selawat serta salam katur dumang baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pesan kas cek kompak jenenge taman solaya ya nggih sing kompak
pengkali sholawat serta salam katur dumateng baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi pinten-pinten pitedah, pinten-pinten tuntunan dumateng ngersa kula kali panjenengan, sehingga kula kali panjenengan mengertos perkawis ingkang sae so perkawis ingkang awon. Mugi-mugi kula kali panjenengan min yaumi hadza ila yaumil qiyamah tansah kaparingan syafaatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kiai, para hadirin rahimakumullah, kula mboten sisah ngaji berhubung acarane khol kiyaine kathah. Cara basane kiai nggih, dodolan nek padha niku mblenger. Nggih to? Mblenger. Ngene ngajine kiai-kiai sing nguri, nggih ya. Kula titik mawon pesen kula mboten akeh-akeh, namung kalih. Nah, kalih niki kula lewano crita ananging sakderenge crita kula ku angsal nggih. Pun timang gak enoy kali ustadz wau pun jangan mboten usah iri nggih kula mboten njaluk apa-apa mboten niki mawon kula unjuke bismillahirrahmanirrahim pun didik mawon pun so para kiai para hadirin rahimakumullah kula niku duwe mbah mbah kula niku keturunan Madura. Kalau tak cerita didik mang, mereka wau wis diawali kalau cerita kali kiai, ngene kula ngaji materi tempuk karo kiai-kiai. Engko mesti kiai-kiai ini sing mburi ngene. Gus-gus ngaji dentekno kabeh. Kalau tak cerita mawon kiai wis gak usah kekeh. Soale kula nggih dibatasi kiai namung 45 menit. Lah saiki wis kalong seprapat, berarti karek 30 menit. Cerita kula ngeten. Kula gak ada Mbak Buyut. Mbah Buyut niki nek diitung sakti mandraguna nggih sakti mandraguna. Mulai cara kiai turunane mesti kekei ya wong apik-apik to. Kula telisik kiai kok, kiai kok, kiai kok. Kula nate nelisik kiai sak Kediri. Masyaallah tibake kabeh sedaya niku sambung. Tegese napa? Isik dugi nika, dugi nika, dugi nika, dugi nika, dugi nika, dugi nika. Ya, Mbah Buyut kula niku nuwun sewu saking Madura, mungkin jenengan nggih nate ziarah tenggene Batu Ampar. Mbah Samsudin niku enggak ada anak jenenge Mbah Abu Samsudin enggak ada anak tiga, nggih. Syekh Husain, Syekh Lukman, Syekh Abu Samsudin. Kula sing saking wilayah Asyekh Abu Samsudin. Asyekh Abu Samsudin, Abu Samsudin enggak ada putra, istri namine panjenenganipun Ibu Nyai Aminah. Beliau pada waktu niku diusir kalih tiang sepuhe. Beliau diusir kalih tiang sepuhe, nanging niki mangke hikmah mawon kita culik kalih kesimpulan. Ning kula cerita dini nek gak cerita gak enak, gak mantep. Gawe sangu mleh ben ibadah isok khusyuk, isok manteng, isok temen. Diusir kalih abahe Mbah Abu Samsudin mlayu nang wilayah ngulon. Kok kondok kulon bakal ketemu karo kiai. Alhamdulillah waktu niki diawe no iwak lho, saking saktine diawe no iwak lha kula bendina mancing tak awe tok gak tau more pak iwake prasaku yo ono turunane titik-titik kaya gak ono mancing balas ngono cengkelen yo tak obati ngene beres lak langkene kabeh ya. Ditumpakno iwak sembilangan nuwun sewu. Wis tak tumpakno iki tak titipno iwak iki awakmu mlayu nang gone wilayah wilayah kulon. Alhamdulillah kecantol kecantol ten gene Jombang. Saestu kecantol ten gene Jombang dipun nikah kalian Asyekh Yai Hamid. Asyekh Yai Hamid gak ada putra namine Asyekh Dahlan. Asyekh Dahlan gak ada putra namine Asyekh Mustafa. Asyekh Mustafa gak ada putra namine Asyekh Kiai Haji Nur Sahid. Kiai Junur Said gak ada putra namine Asyekh Kiai Haji Muhammad Najib Nur. Kiai Haji Muhammad Najib Nur gak ada putra namine arek nduk ngarep rodok kemenyek didi iki ngarep iki. Ya wis cuwane kasarane Gus Rohim, ngoten lho ya, urut-urutane. Ning niku mbambahan kula critakno sejarahe panjenenganipun Mbak Abu Samsudin. Beliau meguru nanggone Asyekh Khalil Bangkalan Waliullah. Beliau gak aku diulang ngaji kaya kula kali panjenengan. Jajal kula kali panjenengan. Kula mondok niku ten ngene Tebuireng. Nggih to, 20 tahun. Ilang taune karek 20 dina. Lho nggih niki.
malih mondok tenggene bendo sehayat sing terkenal jadab. Alhamdulillah ten mriko kula petung taun ilang taune karep petung dino. Lah ono apa Pak? Begitu mondok wis kerasan lah kerasan. Pun saya mbok kerasan. Dadak dino kepitu Pak, mulai kula ngarani pitu iku kok kramat. Ket sak niki niku kula nikah tanggal 7 bulan 7 tahun 97. Kula geleki ancene niku biyen. Kula seneng angka 7 sebab begitu mondok kerasan pitung dino mancik karo mbah yai niku ditimbali teng kamar. Le, dino le, sampeyan anak kolik ya. Apa kula dia namine kolik Pak? Zaman mondoke. Sebab apa kula nggih mondok temriku. Sampeyan anak kolik ya. Inji yai, kene ayo melaku dijak dilebokno kamar. Waktu niku dikengken ngentekno jangan kali sebuah sak wakul. Gede-gede kula wis cawili. Wis tak pangan ae. Ketepol, ketepol, ketepol. Mantun dahar wis cukup bali oh. Kiai dawuh wis cukup bali. Oh niku kula langsung gak kerasan. Langsung pamit meneh mari subuh. Mulih. Alhamdulillah satu yang saya ambil hikmah di sana. Tidak ada duanya seluruh Jawa Timur. Kok iso? Nggih. Kula mengenyam ilmu akhlak hanya di pondok pesantren Mambaul Hikam Bendo Pare Kediri. Mereka niku nek untuk kiai lewat gak wani santri ngati kok ngarepe sebelah mboten wani Pak. Langsung minggir. Mulai nek jamaah iku akas-akasan dili-dilian. Niki nggih ngoten. Kali kiai nek kali Gus Basori, kali Yai Basori nek salat nggih ngoten nggih. Dili-dilian ngoten nggih. Wah kiai ini malah ngelih santri ini coba mana nek subuh jari kiai ini. Kiai ini ku gak boleh ngomong kasar cuma kulo kan duduk kiai Gus Rohim ngerti tau kulo kan Gus Rohim duduk kiai ya kiai ini Yai Basori coro kulo sing ngomong telek santri ini sing gugah kok malah kiai ini saes tuh Pak niku Pak wonten don niku Masya Allah kulo angsal ilmu akhlak gak wani nong ngerepi kiai lek kapan kiai ku napa niku sedang tindak utawa lam melampah begitu masuk masjid awake dhewe kudu dilek nang masjid baru ngekei dalan karo kiai lek kapan tuk metu teko asrama kok kiyane teko mendelep maneh singitan maneh mboten wani ngetok niku ilmu akhlak sing kula ambil niki bendo suwene 7 taun kula ngenangen yo bener ya yoan diceluk mari ngono wis cukup mulia wis oleh ilmu kone wis cukup kone nganti saiki Pak kula niku gak wani gitu mlaku kate ana wong tuwa teng ngajeng kula kali panjenengan sedaya niki lho mboten wani gitu ane are saiki maduwe mak kale sadat Jawa muni apa biasane panunekno dhewe maknet wong sepae ngadeg mung ngarep langsung mencolot kok arek saiki ndundi ben kula kene ka ono cicil loro telu papat kelombrukan akeh wong kadang-kadang ono gurune lho didada halo kula riyin Pak oh, assalamualaikum ngapunten ustaz kula riyin ngurga didada tok malah dibleyer-bleyer peda motor arek saiki tambah reweng ngoten niku ya ya Allah pun barang kaya ngene niku mondok gak tau diulang ngaji beliau Mbah Syekh Agus Samsudin asalnya untuk emper karo gawe jaran kabeh 200 akhirnya diawe karo Mbah Khalil nuwun sewu le aku ngerti awakmu keturunan teko wilayah Hetan teko wilayah Sumenep tapi awakmu gak pantas rene gawe dunya iku ora pantas awakmu rene gawe dunya awakmu iku kudu makam tajrid gak oleh mikir ro dunya terus yen apa wis kene tak wulang buaken dunyamu kabeh jarane dibuak ya kira wong kaya tembiki umpama montore awake terus Yai Bas dawuh ngene kok niku gak pantes niku montor akeh-akeh montoremu dolan kawin pondok ambek madrasah kok niku pancen sila sebab kok niku wis lara setru katene mate iki kira jape apa Pak ya iki wong anakku isih akeh lalalala ya iku gara-gara Pak angel dikongkon barokah temenan niku angel ya iki tak tontonno cek barokah temenan pun barang kaya ngeten Mbah Abu Samsudin dibuak jarane kabeh karek jaran sitok putih selalu melok ae ngetut ae dicancang gone langgar cek gak melok akhire oleh tugas teko Mbah Khalil wis awakmu gak tau ulang awakmu gak tau ulang tolong awakmu tak bagai tugas
Aku duwe kebon tales ngono ombone 2 hektar jogo. Aja oleh kalong, aja oleh ilang. Santri jaman semono, Pak Bu. Wis gak ade jawab neko-neko. Lah yo opo kula kali sinten, Yai? Arek saiki lak gak. Kayak dikongkon bensine pundi, Yai? Lho, Yai maneh. Wong jenenge iki Yai gak ono, Yai medhit iku gak ono. Kok ternyata ceritanya kiai medit itu karena kiai kok medit ke tutup kiai lah kok kiai dijalui gak oleh iku anjanya sake gak duwene ini gak takkan dani sing rodok dia bekli rumah nih ulo karo sampean ini lo dati murid gak tau dia perasaan nanggone kiai ulo kan jenis kiai gos untuk oma ya waktu ya kaya wubis kuake katanya lapo sampean ulo nyambut kaya gitu. Kula nyambut kae duduk kiai Gus ngono lho. Ya Allah. Pun barang kaya ngono gak kekan cangkem, gak kekan cocot, Mbah Yai. Mbah Yai Abu Samsudin iki gak mulang aji gak jogon kebon tales akeh 2 hektar, kayune aja oleh kalong, aja oleh ana sing garing. Padahal tales satu dijogon iki garing, Pak. Ning aku isok nyangoni sampean iki tok siji tak sangoni kelawan dulu bismillahirrahmanirrahim pokoke temen dungone lho Pak meiku tok nomor loro kon tak sangoni jagung gorengan iki tak gorengno jagung akeh 2 kilo yo satu utel gak kakean cangkem dadi kula kali panjenengan sakniki yo napa sing akeh mantae sing akeh nyelimure ngono kiai ayo nyelentung udah dikongkon resik-resik iyuk ngono kula biyen Pak terus terpak gawa bekel lagi lho sak estu niku cara mboten oleh kramate kiai Pak nuwun sewu mulai ana ngaji ngwadong iki jane kula rada sompek kok ngene ya kula biyen niku senengane niku ngaji mepet karo kiai kula isok ngomong niku mergo sering kecipratan idune kiai sampe nek kepengin isok dadi mubalighe tak idoni ngene dikandani kok gak percaya nomor loro kula biyen nok pondok senengane opo Pak sen arek-arek niku rada ndelok-ndelok santri lawas niku biyen nek ngengek nuwun sewu nggih nek ngengek niku mboten nate disiram alhamdulillah kula mari subuh gak tau wiritan ya istighosah niku kula mlau wayu nang nggone WC ngerawu iki WC pior setiap subuh nek sore nyapu-nyapu sampai bersih pada tahun sekitar 90-an pondok kula biyen terbersih se-Jawa Timur alhamdulillah mergo napa kula biyen senengane resik-resik niat kula mek sitok niat ingsun ngresiki ati walaupun santri kula ndok omah wis akeh Pak waktu niku kula jaman mondok santri kula pun 90 nggih pun 90 santrine abang niku kula ya padha ae jenenge ngawula bendina resik-resik wis tak kandani jenengan mulo sampean nuwun sewu nek kepiye barokah sampean jenguk sak bendina wis ini Mbah Yai iki sampean jenguk Yai wis ini pun diresiki ta aja alaran diperintah nek kepengin barokah santri kene ya ngono tibake padha karo santri kau ndawa nganti batok mencelat iki lho isik guru ono santri sing moro ae kula sakniki mboten patek wani ngongkon santri wedok jare mek situ ngene aku mau dikongkon Gus Rogi mau bawa dadi wayu jare jale santri lanang enak ya dikongkon-kongkon pe enak alhamdulillah barang ngoten iki disangoni donga bismillahirrahmanirrahim pokoke temen budal berangkat karo jagung gorengane sing anget budal ngumeti kebon suwene pinten 2 taun jaga kebon wiritane gak mangan gak apa-apa namung wiritan bismillahirrahmanirrahim pokoke temen bismillahirrahmanirrahim pokoke temen ngene ku santri saiki murid-murid saiki nek kae gurune wis cok kok niku tak kei iki ae maca istighfar ping 70 utawa ping 100 maca selawat ping 100 maca kaukola ping 100 insyaallah diparingi ora bakal mekir donya seumur hidup ngene ku kadang-kadang ngene gak kliru wiritane kiai ya Allah kok kemenyek gak ngelani dawuhe kiai ku sabda pandita ratu wis gak oleh dibantah kudu tarik muni injih yai wis tak sanakno aja kakek tak kok kok dikai wis maca iki selawat
maca iki istighfar, maca iki kaukola. Pinten kiai iki murid alamat murid bangkang iki yang ngono. Wong wis dikeki, wis wacaan lawas enak gak ono hitungane. Wacaan wis bendino, wis diwaca bendino. Astagfirullahalazim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billahil alim. Beres. Sing penting kan istiqomah amalan teko kiai. Lho, lah kok penak wiritamu mek didi? Iya, kiai biyen gak mbatesi. Yo gak ngongkon ngitung pira jumlahe. Beres enak. Lah kiai sing murid saya gila kakan model kandek takok dua coping pinten dia ilah alamat gak duwe toto kromo Mbah Abu Samsudin gak kakean jangkem berangkat wiritane bismillahirrohmanirrohim pokoknya temen bismillahirrohmanirrohim pokoknya temen bismillahirrohmanirrohim pokoknya temen nah, enak pak itu ngunuh tok terus gak kakean jangkem rong tau diawe secara batin karo kiai. Den, den, kon wis hasil, mreneo den. Lah padha wali ini pak wis anjen tandha wali ya teko, elek teko. Wis awakmu wis berhasil den, den. Saiki tak kei tugas maneh den wis kon nepi yo poso. Poso ana kono sangune pancet. Budal maneh. Ya, budal manek, tangune apa? Ya wis niku wae. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoke temen, pokoke temen. Lho niku lho. Barang digawa tak durunge berangkat lho Den. Lah kok sakmu ejek montol-montol Den? Nggih Yai, jenengan ngestok nyangokaken kula kan mboten ngengken dahar. Namung jenengan kengken betonyo tak sangoni to. Nggih kula beto tasik wutu. Disokno wae coba 2 taun grodok isik panas, Pak. 2 taun isik panas masyaallah. Krana sing gawa yang tepen, sing ngongkon sing ngutus nggih guru sing tem. Temen kok kapan-kapan tanya cat murid ku ya tak gawanane wesing muruk ngono kira-kira 2 taun tak urip napa mboten yai pun barang budal wiritan pancet dungone ulama sak Madura bingung pemimpin kerajaan sak Madura bingung mergo suwene 7 taun ora dikek udan panas tok kabeh nangis sowan nang ngene Mbak Khalil sawan dengan Mbah Khalil sak perlu kongkong dungo nang Allah cek dipun paring udan jawab Mbah Khalil mek situ mek ngeten dok dungo kuwis entek digawa karo Samsudin lek kon kepin lho langge jawab Mbah Khalil iku lho ngoten dungo kuwis entek digawa karo Samsudin lek kon kepingin berhasil mlayu nang gone Samsudin umpama iki akeh sing aku sing dungo gak hasil gak dijabahi Allah Subhanahu wa taala wong wali Pak ya semerep lha nek kula kunjroke ayo wis dibawa wujuke wong ayo kene ngomong bismillah ya rahmatallahi suri ya rahmatallahi suri niku lho akhire manakib niku niku nate kula tes Pak saestu niku Pak pokoknya mocone manakib ikhlas diwoco ya rahmatallahi zuri durung tutup sakosi tentek langsung dan gerotok kalau nanti ngetes cuma yo mek pisan iku tok mandi pisan pisan tok yai kalau kaji ngulangi gak wani bergobo khawatir gak mandi barang budal koyok ngeten iku sampun tirakat kabeh sedaya pejabat berangkat tenggene Mbah Khalil tenggene Mbah Samsudin yai assalamualaikum waalaikumsalam kula sowan Mbah Khalil kapure sowan tenggene ngerso panjenengan nuwun tolong yai jenengan donga datang Allah mugi-mugi Allah tansah paring jawah tahun niki yai penak ya wis ngumpulo duwane mek situ bismillahirrahmanirrahim pokoke temen lho langsung mendong ndok meneh dukuna ndoyo meneh sampean cacak nek ana wong lara apa ae ya cacakan bungo iki sing banter ampe nang ngarepe pasien sampean bismillahirrahmanirrahim pokoke temen bismillahirrahmanirrahim pokoke temen lara napa jenengan panas gerojokno insyaallah waras jarine sing digerojok mesu-mesu la iya iki tombo tak tombo langsung gawe mustajabah karo Allah jawab terang blas petung dino petung bengi banjir lah bingung meh pejabat-pejabat maneh akhirin jaluk tunggu terang pancet tunggu nih meh nikutok bismillahirrohmanirrohim pokoknya teman pun secara singkat kripik gede yang ketorok telo kita ambil kesimpulan kali saat niki kulo kali panjenengan nuwun sewu sing arang-arang ngaji
kullu amrin dibalin ayyuba ta'u bismillahirrahmanirrahim fawa aqta'u kaono barokah saiki kula delok nggih kula delok kak peduli sinten mawon santri sakono kae teng ngempokan kos Pak santri 416 niku mumet kos lek mam niku langsung sosor modele aqta'u tak lasno wae ngene gak ono sing maca bismillah pas ya Allah kabeh bali Al-Qur'an tengene bismillah kabeh ayate Allah bali rasane tengene bak wis kenek kabeh nok kulo kula kali panjenengan akeh laline ayo dimulai nek ono wong tuwa dar bareng karo anake ayo diwaca bismillahirrahmanirrahim apa maneh sepurane rada kasar iki sing lanang karep nangone sing wedok bengi-bengi gak katik maca bismillah nuwun sewu niki guse mantene tembe iki ya wah guse wis bendino ngaji kok katene lha apa iki to kula sing iki setek tuwek bae kepengin produksi maneh waqad dimuli angkusumun samane ore-ore Pak Quran nuwun sewu tafsirane ae bidua maca donga gak hafal bismillahirrahmanirrahim saking mandine kula niki nek bingung-bingung lara tambane apa? Kaatik buka kitab semiring kalir. Lapo repot-repot. Tulis nae bismillahirrahmanirrahim. Ping 70 sisi. Pokoke pas bolonge kudu kenyang bolong. Cuk ngene banyu. Diombe terakhir ditambahi ngeten, Pak. Terakhir. Waras karepmu gak waras yo karepmu. Wis ngono tok tengone. Lho, iki aja digelok basa Jawa. Neta. Kata-kata kalau kali pajit dikali ya Allah dikandali ke ilmu Pak temen lo ilmu itu jadi rahasia lah gak bolo kabe kata-kata yuk sumpah kata-kata ini khawatir rahasia ini dukun konangan ini loh ini asli nih Pak waras karepmu gak waras yo karepmu la haula wala quwata illa billah il alil azim waras karepmu gak waras karepmu nopo tersopan jenengan ya Allah jenengan sing ada kekuatan jenengan ini sing ada sedaya ni sedaya pun iku rahasia jane kunti nek nambani wong dadi bolo-bolo gak saya wiritan dungani wong-wong gak mandi sih diangen-angen kan berkat iki tok ae tomae tok sing digedhekno dhisik sampai kiamat pun nek kapan donga kok atine toma gak mandi tak kandhani lo temen nih terakhir kudu toke iku mandi karmu waras karmu gak waras kok karmu wes ombe no beres kula niku nembe niki petang dino Pak gitu wis kira petang tiang suwene hampir wis kira-kira 10 dinoan tak sowo kabeh mati kabeh alhamdulillah sampai-sampai enten dukun sakti nih lho enten dukun sakti lho ingone jentok lah wong kula mriku dicongklok sama repe Gus lampu sampean iku padang ngono ae Pak lampu sampean iku padang topi sampean iki mang gurung adus junub ya kok ero nek mari aku ngumpuli bojoku ya Allah kaya ero wis gak ati kaya iki demit iki jeneng didigowo iki lha ya ngono Pak rasane ati aja dia bener Pak gurung adus aku mang sekarang dolen kepethuk ngono lho dadi terus omong-omongan dukun jine akeh iku lho katene mati lho Pak loro telung tahun gak iso waras tambah no nanti gak iso waras ditunggu karo kerek-kekek yo kadang gak percaya akhirnya ono wong ngerti Pak kula nggih menawarkan diri mboten ditunggu karo kerek-kekek iku akhirnya kakange abah iku anake jelundene enten napa bapakne loro gak mati-mati kok njaluk donga Gus Rohim wis tah cepet insyaallah iku cepet napa nang mate wis tah cepetan rono Ramadan Pak poso-poso bapakmu poso ta gak itu kok sakit ya katusnya nggak boten belum sakit apa-apa ya memang nggak-nggak ya wis gak kesewen wis dungo Pak waras karepmu gak waras ya karep karepmu tak apa-apa tak gawani bawang karo minyak ngene gue elet-elet nggak ada bumbunan karo udele karo gulune ya tak tambah nih jam rolas kurang seprapat Pak digawa mulai berarti kira-kira perjalanannya 6 kiloan kira-kira ya seprapat jam lah ditempek no setengah siji mati kiai ya Allah pangeran nek ngijabahi kaya mati sih kaya gak pale waras. Lah iku malah dungane waras karepmu gak waras yo karepmu. Jelali maca bismillah. Iku paling ampuh tangge sangu kula kapanjenengan sedaya. Sing nomor loro, akeh wong saiki mlakune ora padha temen. Santri ya wis karek mek jeneng kita santri tok.
akeh santri saiki mondok mulai LKMD lamaran keri meteng dile ono takut ono pak sampean karo leruh tak ceritakno gak usah tumae ono wis ngono ae tarik koyo ngono pak santri-santri saiki niku kula niku kadang-kadang ngelus dodok mulai kula ngapunten benten anake sing mondok teng kene kula kula niku nggadah gelar pak Garuda Pancasila karo lare-lare niku. Pasal ke-1 seplak pisan, pasal ke-2 seplak pimbuk ngono, Pak. Sekolah dina gak mebu, seplak. Niku kula liwat tok niku lho, Pak, dirasani arek-arek. Pancasila 1, kula wis kroso. Nek wis ngono gak ono, Pak, arek kliwar-kliwer no emper sekolah niku mboten enten, seplake didelikno. Sebab apa? Santri saiki nek gak dijogo, Pak. Dinten mujuki. Lah wong cendela wong dibakar wesi kuwi iso ditekuk, Pak. Gak iso liwat ngarep liwat mburi ya. Wingenane niku kula gondol lare 8, Pak. Gak turu pondok. Lah iya sih, pondoke dicedakno enak-enak kok gak dituruni. Turu nduk kampung, ora kesawen. Hehe, sampean anake polisi yo. Nggih, sepurane yo kok kaplok mari ngono kandakno bapakmu. Kula gampang. Nggih anake polisi tak sapa plak palawok ngono ae. Mari ngono nek dikondokno yo amit-amit diuno ae wancene santri saiki lah ngoten niku ya. Tak sapa plak ngoten mawon. Engko nek tok kandakno yo sepurane yo. Engko nek bapakne moro kula aman jawab. Oh kula pun njuk sepura dhisik. Terus mantu ayo kula keplak ngono tok jawab kula. Nek gak dimanteki ngene iki yo wis tuman mung ngene iki. Apa pasane iki, Pak? Panjenenganipun napa? Bismillah nomor loro pokoke temen ayo dikondeni temen. Kanca-kanca santri. Nek kepengin hasil, kepengin barokah, ayo pokoke temen iki dikondeni temenan. Ojo sampai melaku salah dikongkong nyai ngalor ngalor dikongkong nyai ngidul ngidul insya Allah kiai gak ada perintah sing ngarakno nyeblong sumur sebab kiai ilmune tekok sumber dari sumber dari sumber dari sumber akhirnya tomus sampai kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sumberipun inti saking Allah subhanahu wa ta'ala diliwatakan malaikat Jibril ibaratnya sanyo siji poin kabeh bertabang ilmune saking Allah subhanahu wa ta'ala. Lek mlaku temen ilmu iki bakal diturunaken dhateng kula kali panjenengan sakautu ila wa qisu akhifadi fa arsadani ila tarkil maasi. Lek kapan nglapalo pelajaran opo-opo angel ayo ditinggal maksiat nang gone Gusti Allah. Insyaallah kiai kabeh ngersakaken kados mekaten. Ayo diambil hikmah cerita kula cara cingkakane kesih, ayo kula kali panjenengan idek nang gone Gusti Allah. Allah gadahi utusan-utusan khalifah wonten bumi sing sakniki diterusaken para kiai, para ulama. Iki ayo dikondeli sing tenanan langkung-langkung jamaah, langkung-langkung jamaah Taman Solaya, langkung-langkung para santri. Ayo gondeli kiai sing tenanan sebab Kanjeng Nabi niku mboten dawuh ngeten as-sahabatu warasatul anbiya mboten tapi dawuh al-ulama'u warasatul anbiya kenapa zaman akhir nanti yang pegang para ulama kula manusia biasa banyak luput dan dosa mohon maaf ingkang sak kata-kata pun mugi-mugi sekedhik kali perkawis sing kula atenno kula kali panjenengan saged ngambil intisari lan hikmahipun akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.